Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Dek. Sugeng pepanggihan malih kali cempremannya Erik Solo. Niki wonten tembangipun balen pamundhut saking tuan rumah Mas Erik. Mangga. Salam kenal Mas Erik. Agus saking Ponorogo. Janjane Dek aku wis eling. Wes 2 taun lawase ora ketemu. Eling-eling Dek jaman semono. Rantang runtung anane ora ana wong liya. Ayo Janjane Mas, iya, Dek. aku wis lali. Lah kok lali malah ngomong. Alit petasan manggon ing driji. Ora gampang nambani Iya. tuaning ati. Lah nyapa? Rasa moyo Mas, aku ora Ya ora apa-apa, Dek. Santai. Ora daya nganggo teklek kecemplung kalen. Atimbang golek Dek sing apik aluwung balen. Ayo. Sabar Mas, mbok sabar ora kesusu. Lah terus piye? Yen kesusu akehe wis mesti kleru. Dek wis dadi anteping kalbu. Acak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar Mas, Iya. bola bali wis tak aturi. Ah, terus piye, Dek? Yen ku jiwa njur keton tibaning buri. Iya, bener. Ayo jogetan Dek. Apik. Janjane Dek aku wis eling. Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling-eling Dek jaman semono. Rantang runtung anane ora ana wong liya. Ayo. Janjane Mas, aku wis lali. Lah piye kok malah lali, Dek? Alit bebasan manggon ing driji. Ora gampang Mas nambani cuaning ati. Ah, terus? Rasa moyo Mas, aku ora janji. Iya ora apa-apa, aku tetep ngenteni Dek. Ora daya nganggo teklek kecemplung kalen. Atimbang golek Dek sing apik aluwung balen. Sabar Mas, mbok sabar ora kesusu. Lah piye? Yen kesusu akehe wis mesti kleru. Dek wis dadi anteping kalbu. Acak belani jiwa raga tulus sing ati. Sabar Mas, bola bali wis tak aturi. Terus? Yen ku jiwa njur keton tibaning buri. Iya, Dek. Das. Sip, matur suwun.